dalu Mbak Iwan Probawati. Sugeng dalu Pak Bud. Pripun kabar saha watosipun wong ayu? Alhamdulillah sehat. Piye Gendel? Alhamdulillah waras Pak Budi. Iki waras. Mangga waras ya. Pak Boy mangga waras. Pak Boy ya. Ya Pak. Iki kasuwun kula kabiji sowan wonten dalemipun Bapak Haji Kusnan wong ayu. Ing ngrati kalih menika panjenengan Bapak Kusnan ngadani bahagian anggenipun badhe ngluwari ujanipun. Nggih. Mergo menapa ingkang dipun esti menapa ingkang dipun angkat sampun kasembatan pikantuk rejaning Allah Subhanahu wa taala. Nggih, napa atur-atur kagem atur-atur salafin kagem keluarga Bapak Haji. Oh nggih, dadi keluarin nakdar nggih Pak Bud ya. Nggih, wong ayu. Iwan kok saya gemoy. Dungane apa Mbak Angel? Biasanya Tuhan nipun mugi-mugi rezeki tau lancar nggih Pak Budi. Amin. Nggih, matur nuwun sampun. Napa niku? Napa? Sekarang miji kami ngerawaken Bapak Dalang Ki Eko Prisdianto saking Tulungagung. Betul. Dan ini ngaturaken matur napa wong ayu? Iwan. Sayang-sayang ya Pak Yu. Sayang. Seperti saya padamu. Hanya musimnya ini musim sayang-sayang. Iya, saya tidak perlu tak perlu. Tidak perlu. Hidup harus penuh sayang menyayangi. Sangat liu semangat tuh. Nyukus semangat. Ya.
Matur sembah nuwun Bang Ayu. Nggih, kula